Iki SMP wis meteng ngangguran. Engko SMA wis rondo maneh. Ya apa negara iki? Tidak tambah ajur ta. Kok sepi mampring kampung ini? Waduh, blonceng rek, dino-dino jan kutil tok. Kayak wong sukses model iki. Loh, lapo, Ceng? Gisen. Paten Gisen. Ya kerja ta. Oh iya lek kon urip limbrak krimbu kaya keset. Oh dipeme gak garing, jumba tetep perusuh ae lek kon niku. Rina tak kandhani. Kon lapo, Ceng? Iki lho berita. Lapo? Tak dudui. Tak jemek aku kok. Apa iki lho berita. Berita apa? Lontasin. Apa sih, Ceng? Arek saiki cilik-cilik padha pacaran iki. SMP ana sing meteng ngangguran, ana sing wis rabi. Ya apa negara iki? Ya mesti, Ceng, nyen wis pacaran. Ya lawakmu. Gede tuwek. Gak wani pacaran. Guru ana ya apa carane? Kon njak uri aku ya, Ceng. Kon Langsung set-set. di aplikasi kon di aplikasi micet aja, Ceng. Gak duwe. Tuh, emang kon gak duwe mangane. Golekno wis. Golekno? Iya. Waduh, wis kon Kon iso ta ora? Download ayo. Gak. Golek di pasar pagi kono aja ngono. Satu mon. Lah mangane yo di-download, Ceng. Goblokmu cek nemen-nemen, Ceng. Aku tak golek dhewe. Kon ting langkai sing duwe berarti. Ya lek wis seru dalane. Ceng kok disandi bang, Ceng. Hah? Kok sandi ae, Ceng. Mangene tok sandine wis. Lho ya iki lho, Ceng. Iya. Hah? Kon kari mele ngono lho, ndek micet iki. Kon iso ora sih ta HP-an? Bisa ta? Oh ya kon Aman. bukaan lho langsung kan metu langsung. Iya. Jauh sing model susu ono ndas ono, Ceng. Cedek-cedekan ndi ana. Ngarep ono, Ceng, kok gak cedek. Ora temenan aku. Lah mangkane didu yo. Lho Ya ora larang iki ya. Arek iki iso gawe sembarang kali, Ceng. Arek ndek kene, ha? Spiderman. Ngawur ae. Ngene, Dik. Ndi ngene tembok lho, Ceng. Lah ya Iso. kelarap dulu. Ya, Gaya kelarap. Goblok. oh iya, sak njalukmu wis. Nanti piro ngene? 100. Ya sakmono anjing, Ceng. Tapi Nego oleh ya. apa? Nego. Waduh. Kon wis mulai Lah, Lek. biyen negane godhok ae. Lah lek ngepres lho. Arek njauk kes. Sawaya-waya gelem arek. Kon njauk sing murah apa sing larang? Padha ae wis. Ora, soalnya lek sing murah gayane wis mei godhok ngono tok. Sing larang akeh. Waduh, merambat, Ceng. Kon milih yo sing murah ping larat tawaran nyar iki opo sing ndi? 400 apik ya. 500 sing paling murah 500, Ceng. Iya ta? Kon iki Ya sing 700 ngono lho ono. lho. Sing piro? 700. Kayak separuh kali iku. Gak jangkep. Ya sing gak jangkep ya sing 500 mang ta. Oke. Goblok kok iki. Oke lho, Ceng, susune gede, Ceng. Wis ana Susune gede. Anokno wis iki. Langsung check in ngono. Apa, Ceng? Check in. Check in apa, Ceng? Inbox. Oh, mbokane goblok. Lah apa? Transfer ya. Transfer, Ceng. Apa, Ceng? Lah yo. Pirang-pirang dino gak tau tuman Siti. Nandi yo. Lah yo, Ceng, aku dhewe lho yo. Ben liwat ngarepe omahe lho. Heeh. Ora tau petuk areke. Omahe sapa? Ya omahe cemplon. Goblok. Ya omahe Siti. Ngono ah. Oh, dibahas Siti kok. Sana aku takon. Mangane iku. Lah apa kok jawab mame cemplon? Jan. Lah yo nang ndi arekku yo. Iya, aku dhewe yo. Gak tau roh, ora tau petok ngono lho. Mek kuwatirku ngene, Apa? Ceng. Ndang kok di gasak bapakne dhewe. Polane lawange tutupan tok. Lah yo, malah mulai isu njok bengi jaremu, Ceng. Ayo. Bapakne gak pandang pilih. Lah iya, aku kuwatir soalé ibune ku nang luar negeri. Iya. Saiki Negeri ndi? negeri Cina. Madein. Madein.
Heeh. Lah iya ya opo Lah, sing. iya, opo. Moro-moro meteng-meteng runge meteng-meteng wis. Metang-metang yo apa sih, Sin? Metu-metu maksudku iku. Aduh. Goblok kono iki. Lah iya ya nang ndi. Lah yo. Aku krungu-krungu ku yo, jare mulene para esuk. Mosok Ceng? Iya. Wadah iki ono-ono Aku iki. jare ndek sebelah omah iku lho. Sopo jenenge? Siti. Kok Siti? Kudu Rukaya iku lho. Baru kaya. Kono ae. Kemero nih. Kan sebelah iku jenenge Rukaya. Wong anyar. Oh anyar ah. Kan aku ingin rono aja kongan. Kok wediku moro-moro krungu-krungu moro. Opo iku teo ya. Teo ya. Opo? Bapakne lak lagi gede. Iya, lemak tok bapakne. Apa? Lemak. Buah dokter pe. Oh. Lah iya. Ndang glendung tok. Heeh. Ana wong nyambut gawe. Tapi lek nuturi koyo iya ya, Ceng. Oh, koyo yai. Heeh. Umure guru kate celuk yai. Bapaknya ora ro. Hah? Ora ro. Ora ro, Ceng. Ora ro. Yo bare iki rek. Satria Wicak. Ana. Wicak-wicak. Wicak. Satria mbu jenenge lali. Kon iki ro anake nang bapakne gak kenal ya opo. Sing penting anake ya. Tapi kan gak tau metu kan. Opo Ceng lek ono anake bro. Iya. Kowe metu sangekku Ceng. Mural gitu. Coba Mural paling. BO paling. BO. Apa iku? Butuh uang. Butuh BU ya Ceng. Ora. BU. BO iku apa? BO. Lah ya apa? Booking ceken. Pokok basa-basa ya rek zaman now saiki lho ya. Kon gelem arek wis. Apa? Siti. Ompeng ae. Gak cocok mbek bapakne iku. Ayo lek di Lah aku numpaki bapaknya apa numpak anake, Blok? bapakne nyocok, Cuk. Bapaknya nyocok, yang penting anake yo. Loh, lapo arek-arek iku. Koyo ngrasani anakku bani. Kan anake bagian Kurang sing, Bu. ajar iki. Ana Pak Ustad. Wonge metu. Matamu picek ah. Kanane wong metu mempeng ae. Cuk. Pak Ustad. Monggo, Pak. Minyak mriki. Kok ngono ku, Ceng? Kon niku. Lah, blonceng lho Pak Ustad. Doki pundi, Pak? Sik, ojo takon ae, ya. Tak rungok-rungokno teko kono mang. Lapo sih kok ngrasani anakku ae? Ono hubungan apa kon ngrasani anakku ae? Enggak Pak Ustad. Iki lho blonceng iki lho takon ae Siti nandi. Ono apa? Kok takok anakku ae? Ono Mboten hubungan Pak, apa? ngeten lho. Kula kan mboten nate kepethuk Siti. Terus Kula wedi. apa? Ten HP niki lho, Pak. Wonten berita. Lho. Cek cilik-cilik padha meteng. Sing SMP kok wis rabi. Apa gak ajar donya iki? Sialah, awakmu ngarani anakku meteng ngono ah. Mboten. Lah terus Nek kuwatir, kuatir. gak tau tumon, mulene tengah wengi tok. Awakmu ngerti ya? Wong Siti benan dindi ku mesti ngabari aku kegiatane lapo, sing dijak metu sapa. Iku mesti ngabari aku. Mboten ngeten lho, Pak. Emangnya kerja napa Siti ini, Pak? Dek iku influencer, Napa? influencer. Lah penyakit niku. Oh, awakmu jane gak tau gaul. Iku lah influenza. Oh, iya, ya. Oh, goblok iki. Roe apa Pak Ustad arek kok keset ini kok jana si Roe jenang serundul di badok lho Roe Pak Ustad. Tak ngomong-ngomong masalah panganan, aku ya kate ngabari. Apa itu? Mumpung awakmu di kene ya aku timbang nang omahmu kesel aku mlaku. Mene awakmu nang warunge Yukmi. Lah napa? Mene kajatan di kono. Acara Iya, acara buka warung. kok buka dhewe sih? Kok gak dibuka dhewe warunge? Loh. Selamatan. Oh, nyelamati warung ngono ta? Iya. Warunge apa kok diselamati Pak Ustad? Apa Lagi lara? buka warung. Oh. Diselamati maksudnya ya? Iya, diselamati. Takok terus saya awakmu. Memang keliru atau apa? Lah ono anu Pak Ustad. Ono apa nih maneh? Mangan ini. Loh iya iku mang meneh nang nggen warunge Yukmi kono wame isin tak aja ngene anu. Enak-enak ya. Enak-enak Mangan meneh yo. Heeh. Bare wong emosi ya kon. Wis suwun informasine. Iya, Pak. Kok tak kandhanane. Wis dijogo anak iku. Ya wis suwun. Bob. Apa maneh? Dikei tumpeng ta Pak Ustad? Ora. Oh,
dikai kono lho. Lengo ketik jatrak. Ketik apa? Lengo ketik minyak. Sini lho, Wis mbo wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo meni bareng, teko bareng-bareng ayo. Iya ayo. Rek manganan rek. Dulu kan buat dokter ae teko. Lho, ya tak ngakan tak odi kacong. Ngono lah. Enggi. Meneh bareng ya. Yo, Bareng-bareng pokoknya wis. Iki. Heeh. Ya wis, kon gak kerja kon wis awan iki. Jam piro iki? Heh? Tengah 8. Waduh, telat aku, Ceng. Hah? Tak budal ya. Ya wis, aku tak mulai. Lele Diti ya. Tak mulai aku. Ya wis mulai yo. Ya. Kerundaku. Ayo. Duh. Teko omongane arek-arek mang ya apa ya? Kok jangan-jangan anakku iki katut-katuten. Walah, ngene iki lho susahin duwe anak wedok ini. Wis. Mugi-mugi ya Allah ora ono apa-apa wis. Duh. Duh. Ya apa ya? Dani yo omongane Gisen ambek Blonceng mang bener. Anakku dadi apa? Halo. Wah, alah, dan terus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei. Kate nandi? Matanya buri. Loh. Aku. Sik entas teko kok iso nomor kate nambur. Ayo lho kene lho. Bapak kate ngomong. Ngapa sih, Pang? Kok ae lo? Ini lho sik, bapak kate ngomong. Tak ngaso-ngaso lho namari kudanan ke bos. Bapak kene lho sik umuran nemen ae. Bapak kate ngomong sik ini lho. Ngomong apa sih? Bapak. Ya, Teko endi sih, Nduk? nonton kok dolen Pak ning omah koncoku ngafe ngopi. Marek enom ya apa sih, Pak? Kok gak tau. Ngene lho, Nduk. Sampeyan iku saiki dadi artis begini. Bapak iki lucu. Kan aku ancen artis, Pak. Influencer. Ngerti Pak followersku piro? Wis ewonan ta. Biasa wisan aku digosipi ambek wong-wong. Bukane ngono, Nduk. Dadi rasan-rasan ambek tangga kanan kiri ku lho. Sampeyan niku aja ngrungokno omongane tangga ae. Ya ngono iku Bapak lek keseringan ngrungokno omongane tangga. Wis salah Pak, aku ku lho iso jaga awakku dhewe. Toh aku lek ndek njaba ya mesti ngabari Bapak. Aku ndek endi, aku mbek sapa, aku lapo. Mesti ngabari sampean kan. Ya teke bapak iki percaya ae, Nduk, ambek awakmu. Tapi kan ya wong-wong ku lho, Nduk. Wis salah Pak, aku ku iso jaga awakku dhewe. Aku mang lho ketemu Gisen ambek Blonceng di pos. Dikandani. Didelok di berita iku ya, arek SD pacaran. SMP meteng. SMA rondo lho, koyo ngono iku lho, Nduk, bapak wedi. Ya apa ya? Miris ngono lho ngrungokno. Lah Bapak mesti ngrungokno omongane tangga. Wis gak usah khawatir Bapak iku, aku iso jaga awak. Ya iya, Nduk, tapi ya wis ngene lho wis padha iso njogone kon ya wis gedhe ya. Tapi bapak kon ngawasi kon 1 kali 24 jam kaya hansip bae bapak iki. Lah, abane Nduk wis adan. Wis kono nang salin-salin. Aduh, kok tengku gak enak ya Pak ya? Apa on? Saya Pak. Aduh itu apa ya? Loh. Saya Pak. Bayar saya Pak. Loh. Apa arek? Nduk. Duh. Nang buami iki rasane. Pengangguran. Ya apa? Apa dia? Terus ta wes. Gisen. Enten nang ndi, Sen? Blonceng. Lapo? Iki kene sak guyu lho. Jan
Kene gak guyub. Transfer ya. Transfer yang apa ya? Ojo guyu arek. Ayo jangan. Tadi katanya dorong, katanya ngomong gue di sini lo. Orang-orang meteng-meteng runge, meteng-meteng wis. Metu-metu katanya no. Wah langsung meteng-meteng no. Gak apa-apa terus no. Enak men kon, aku sing anu bapakne kon garep bapakne. Aku sing anu bapakne, aku sing anu bapakne ya dah. Tak keset. Cuy.